belok 6 Ki ngerasa Lampu Ester iki nganti belok 6. Pun paringi langgam apa Mbak Yu sing kira-kira arep ngujiwat ya kena, arep apa ya kena. Dibawani. Oh, nek ngujiwat ki belok barang, ya sakarepe. Karang angger nyawang Mbak Yu Ester ki mah matratap ngono aku. Lah pripun? Dalem. Lah pripun kok? Kelingan bojo kula nang omah ayo mlenos ngono kuwi. Sehat-sehat terus nggih Mbak Yu. Amin nggih pangestunipun. Ora tau ketemu niku nek dene waras dene sehat. Amin nggih. Nggih. Sampeyan nggih nganu to diparingi lancar to rezekine. Pangestunipun. Nah, nggih. sing tak jaluk ya kaya ngono kuwi. Kok le guyu kok kaya wong agek ora patek sekolah. Ngujiwat mawon nggih? Nggih, dibawani. Nggih. Duh ni Mas Mustika ning Kuwi nek sah gatekke. Nek olah swara kuwi gatekke, Mbak. Nganu Ester kuwi duwe teori kuwi. Kuwi mbiyen ahli renang kuwi. Gamblang Wijang. Ya cetha mara ora kaya mala ya saru mara kok mala esam ira esam ira ngilangke nyirna kelungkrah lan lasu jan tenan bojoku sing takon nyuwara kene kok tak mak muni lesu ngono mak aku